Ya telas. Apa iki? Rondo untuk mereka ya? Oh iya, Hah? Siap. Udah kok ngerti aku rondo ya? Awang suwek. Bekatane wong rampung kok. Ora apa-apa sing penting gek ngaku rondo ndang dibayar kok malah. Langgeng. Lho sing pundi Pak? Pundi tak Apa pripun, Pak? Lah nek kon jagung guys. Masa Allah. Yo dudu to Pak e. Duwe duwe tenan rele oh piye. Masya Allah, kek jeromen Bunda nyuwun sewu nggih. Gene enek ya 10.000 munggahe 100 ditampa. Ojo sewu. Lah kok kursi siji to? Yenawan aku raja Pak. Rondone loro kok, dan loro no mosok kursi siji. Lah apa kok urung sido rondo ta? Hah? Anu ATM-e engko ndak ora iso diuculi ora nek kene. Oh iya. Sido rondo tenan ta? Rondo teles. Oh wis suwe to rondone ta? Kayak jenengan ngerti. Nah lho. Olah, monyor-monyor wadine dibuka to ya. Mas orang kok kesuwen, rondone kejebes sedayane. Yo, rondo teles. Rondo teles, Mas.
turu jam 1 nganggo leren perkara ditambahi. Iki mau ya. Ora wati. Turu jam 1 Lampu nih paten. nganggo leren mergo ora ditambahi. Ya men enak ya. Anjir. Arep dijepret kene lho pinggir tose. Ha iya. Suwe-suwe tak pindah kok tukang syuting masuk ini. Tukang syuting. Heeh. Tukang injeng, Boyong. tukang intip kok. Intip jepret rumang samu. Nah, Pak Hajat sampun nggih. Rondo telu sampun. Pakde sampun. Nggih, matur sembah nuwun ya, Mas. Nih waktu ku bayar lombok. Oh iya, matur nuwun. Kok golek maning. Pakde sampun Pakde. Sanesipun apa tembangipun? Sipun Bu. Jawa Barat Pak. Oh. Sini. Oh, Udah, yuk. Aduh. Ayo Mas Dwi. Iya, anu makasih. Bandung. Ya ampun, Kakak. Ya Allah. Jadi yang tadi miara domba teh dua, domba bikang dua nana. Nah tadi domba kuring. Apa nih? Oh yang Jawaan katanya nggak sudahan gitu. Kang syuting. Ada nama. Kang syuting. Cari duit. Iya Kisinan biji, anu kisinan dua. Apa tuh? Apa nih teteh? Masya Allah, ya Allah. Ini anak siapa sih Kisi? Bungkus kalau kapan? Nih, masa anu, ibunya apa nih punya anak begini? Apa nih? Ya joget aja. Apa lagunya berarti? Sudahan apa Jawaan? Jawaan aja. Ya kita panggilkan dulu deh, biar neko-neko. Ya Allah. Cengeyen, monggo katuran. Masuk Pak Sirina, campur sari Mas.